وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا في الدارين آمين يا رب العالمين. Bab apa? Asyakha'u. Bismillahirrahmanirrahim. Asyakha'u utawi iki kubab nerangake loman. Huwa utawi sakha iku bad lumali nyerahake bondo min wairi mas'alatin saking tanpa masalah wala istiqoqin lan tanpa amrih ngehaki wa huwa utawi sakha iku fadilatun utama mustahsanatun tur kang den wilang-wilang bagus wa khoslatun lan pakerti mahmudatun tur kang den puji lima ketuwe barang fihi kang tetep ing dalem mir irtibatil qulubi saking persambungane pira-pira ati wajtimaiha lan pira-pira kumpulane kulub faya'dhumu mongko agung apa al-intifa'u ulai amprih ngalap manfaat wa ya'ummu lan sumambrah utawa umum apa al-irtifaku kawelasan fakot kana mongko temen-temen ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukti kang den paringi yukti kang maringi sapa Kanjeng Nabi atau aman ing maringi wong layak kang ora wedi sapa Nabi al-faqra ing fakir. Jadi yang namanya sakho, loman itu menyerahkan harta bendanya yang di situ tanpa masalah. Berarti menyerahkan harta benda tanpa masalah itu berarti tidak ada masalah. Misal nabrak wong, waduh nambani wong ning rumah sakit didenda 10 juta. Ngei 10 juta tapi itu kan ada masalah.
Anake tukaran gelut. Akhirnya digawa ning kantor polisi, didenda 5 juta. Akhirnya ngetokno duit 5 juta. Itu namanya memberi tapi dengan masalah. Tapi nek kok yang namanya loman itu hatinya memang baik. Istilah cara wong Jepang niku wonge cangcung. Nyah nyoh. Wah wah itu bahasa Jepangnya ya. Itu memang orangnya baik. Jah santri iku kudune melasan, aja tegelan. Saling membantu, bokonge enteng. Satset. Pada zaman Nabi Musa itu ada orang yang taat agama tapi miskin. Akhirnya minta kepada Nabi Musa, "Ya Musa, lha mbok jenengan ndongaake kula ben kula niku sugih walaupun hanya 1 tahun. Tolonglah Nabi Musa, saya didoakan agar saya bisa menikmati orang kaya walaupun 1 tahun." Nabi Musa nerawang. Nabi Musa itu dinamakan kalamullah. Kalamullah itu nabi yang bisa langsung berbicara dengan Allah. Makanya dinamakan kalamullah. Nabi Ibrahim dijuluki Khalilullah, menjadi kekasih Allah. Nabi Isa dijuluki Ruhullah karena musabab kelahirannya ibunya tidak ada ayahnya, langsung disebul karo malaikat Jibril, mulane dinamakan Ruhullah. Ruhullah niku nggih malaikat Jibril, ruhnya Allah. Cawe-cawe itu saiki aja tiru nyuar tiru Nabi Isa. Lah ngopo? Ora ana bapake iso duwe anak, jenenge sembrono. Aja tiru-tiru. Terus Nabi Muhammad dinamakan Habibullah, kekasih Gusti Allah. Itu. Nah, ketika kaumnya minta kepada Nabi Musa, akhirnya Nabi Musa ngendika karo Gusti Allah. WA dhisik. Lega Gusti, ya lega. Kula tak telepon ya. Akhirnya ngatur karo Gusti Allah. Gusti niki ana kae kaum kula sing pengen sugih setahun. Gusti Allah dawuh. Tapi wong kuwi umure mung setahun tok Nabi Musa. Engko bar setahun iku langsung wong loro iki ndilalah iku meninggal dunia. Karena rohnya sudah saya catat di Lauhil Mahfuz bahwa tahun depan itu orang 2 ini akan saya ambil. Oh ngaten. Nah terus pripun iki penjaluke pripun? Diparingi mboten? Ya wis tak paringi. Akhirnya penjaluknya diparingi pengen sugih. Nah ketika dilalah min haitsu la yaqtasid. Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Ketika Allah menghendaki kun fayakun langsung jadi sugih, dilalah. Dilalah usahane maju. Sugih wah sugih mboten karu-karuan. Nah, ngantek karyawane banyak, nganti duwe perusahaan lah. Tapi harta bendanya selalu diinfakkan kepada orang fakir miskin. Harta bendanya dibuat untuk pembangunan keagamaan.
Tapi bandane mboten telas tambah kuatah, tambah kuatah, tambah kuatah. Begitu juga amalnya tambah banyak, tambah banyak, tambah banyak. Bayangane care mau diomongin Nabi Musa umure setahun tok. Jadi rebukan karo bojone yang ngundangkan yang awake dhewe arep dikae sugih karo Gusti Allah, tapi umur dhewe mung setahun tok. Ketika kemudian kita diberi harta oleh Allah, mari kita infakkan, habiskan sampai harta kita habis untuk agama Allah. Nggih, leres kula setuju, Kang. Akhirnya apa? Harta tambah banyak, tapi infaknya tambah banyak, tambah banyak, tambah banyak. Jadi TPK, madrasah, masjid, jalan-jalan, jembatan, kabeh yang membangun itu. Orang-orang fakir miskin tidak ada yang kelaparan, semua ditampung, semua diberi makan. Sampai ciciwantinya setahun harusnya sudah meninggal dunia, kok sampai 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, sampai 10 tahun. Ya, Nabi Musa kaget loh, ini Gusti Allah kelalen apa piye ya? Janjine wis setahun orang ini itu sudah diambil nyawanya, kok sudah 10 tahun masih kaya, masih memberi orang banyak, masih berinfak, masih umur panjangnya. Akhirnya Nabi Musa tangkel karo Gusti Allah, ya Rob, lah terus niku bulan niku setahun niku badhe diambil nyawanya, badhe disuan, badhe di sedokake. Lah kok malah tasih pun 5 tahun, pun 10 tahun tasih sugih mawon, tasih sehat mawon. Napa jenengan lali napa pripun? Terus Gusti Allah dawuh, "Hei Musa, saya akan memberi sakit, saya akan menjemput nyawanya apabila orang itu tidak pernah sedekah, apabila orang itu pelit. Kalau orang ini saya ambil, padahal orang ini wah-weh cangcung, nyah-nyoh. Terus kalau tak ambil, itu berarti saya tidak punya sifat Rahman, welas asih. Lah welas asih aku diterapno karo si pulan kuwe ya welas asih karo sapa-sapa bae, fakir miskin, yatim piatu semua ditampung, janda-janda muda dipakani, janda-janda tua dipateni. Janda-janda tua dipateni kemiskinane maksudnya. Lah iku nek tak ambil tak pateni, engko melasno wong-wong kae sing do menggantungkan hidupnya pada si pulan kuwi. Karena dia punya sifat Rahman kaya sifatku. Mulane tak dawakake umure. Oh, ngaten nggih. Akhirnya datang ayat surat apa dalil niku nggih. Sapa wonge sing gelem sedekah maka akan saya panjangkan umurnya. Ya. Jadi sedekah itu iso manjangno umure, sing pantare dinas tabrakan minggu ngarep akhirnya berhubung ngai wong akhirnya dipanjangkan umurnya sampai bertahun-tahun. Wong ngai meneh dipanjangno meneh, ngai meneh dipanjangno meneh. Hakikatnya seperti itu. Qala dawu sapa Jibril, malaikat Jibril, qala dawu sapa Allah taala Gusti Allah taala, hadza utawi iki sakha iku dinun
agama irtadaitu kang awere sapa ingsun hu ing din linafsi maring awak dhewe ne ingsun la yuslihu kang ora bagusi sapa manhu ing din illa sakhau kejaba wong sing padha luman wa husnul khuluqi lan baguse pira-pira budi pekerti fakrimu mongko mulyakno sira kabeh hu ing man bihima sebab sakha wa husnul khuluq luman karo apik budi pekertine ma ing barang istaqtum kang mampu sira kabeh Allah dawuh orang yang mempunyai agama yang bagus yang saya ridhoi adalah orang-orang yang mempunyai sifat sakho dan berakhlak baik. Iman tidak cukup. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa amiluna sholihati. Jadi iman tok tidak cukup. Baik amalnya api, kelakuannya api, husnul khuluq juga kurang. Jadi yang dibutuhkan orang yang bahagia nanti, orang yang tidak rugi nanti di akhirat adalah illalladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman wa amilus sholihati dan orang-orang yang kelakuannya baik. Jadi ngajine sregep, tahajute sregep, posone sregep, salate sregep, ngibadahe sregep, kok tidak punya wa amilus sholihati arep pengen mlebu swarga engko dhisik. Karo wong suwek, karo wong tuane durhaka, karo tanggane bejujik, prengkel, karo wong sing membutuhkan ora gelem nulung. Wong duwe mobil, duwe motor disilihi nggo gawe priksa tanggane simake sing lara, ora disilihi arep nyeleh duit padahal duwe duit nggo gawe priksa ibuke sing mriyang ora dipinjemi. Jadi wonge mrengkel bededak. Senajan wong ibadahe pang-peng ya mengko dhisik nek arep pengen mlebu swarga nanti dulu. Atau sebaliknya, orangnya bagus sekali akhlaknya. Nek ngisi pengajian, wong nyatane pejabat ya, ngisi pengajian, ngisi orkesan, ngisi nopolah sing keramaian yang masyarakat itu mesti wah-wah. Ya nyah titip gak anak yatim piatu 2 juta. Nyah titip nggo gawe fakir miskin 2 juta. Nyah titip nggih yatim nggih janda-janda tua 2 juta. Nyah iki nggih bangun masjid 5 juta. Wah. Tapi kok tidak amanu, tidak iman, tidak mau sholat, tidak mau ibadah. Ya arep mlebu swarga engko dhisik. Di dua ini tidak bisa terpisahkan. Wal asri innal insana lafi khusrin illa wal asri demi waktu. Wal asri innal insana lafi khusrin illa semua manusia akan rugi illal ladzina kecuali orang yang beriman. Tidak cukup beriman tapi wa amilus sholihati orang yang mempunyai sifat atau husnul khuluq bagus budi pekertine itu. Hablum minallah wa hablum minan nas. Tawadhu utawi tawadhu huwa utawi tawadhu iku khafdul janahi ngasorake awak kang den serupakake suwiwi ngasorake dungkul-dungkul tangane kanan di
glembrehake. Tangan kanan itu diibaratkan suwiwi. Jadi kalau berjalan di depan orang yang seharusnya harus dihormati, lebih tua atau guru kalian, harus dengan hafdul janah, nglambrehake awak, berarti ndegik wae iki, bengkul karo tangane di glembrehake. Itu ibarat ngasorake awak kang den srupakake suwiwi. Nah, artine dawa. Hafdzul janahi. Walayinatul janibi. Lan nglemesake lambung. Nah, berarti nglemesake lambung. Aja kok tangane mengisor tapi lambungnya ndegek kowe iki. Amit. Itu namanya bukan tawadhu. Lah nek mencium tangan guru, aja kok tangane guru sing ditarik ning mulut kalian. Malah diko iki apa ana ngambung tangan guru wae iki. Ya tangan guru diambung ngalap berkah ya. Di mulut, di hidung. Aja kok tangane malah diseret kowe iki. Dene sing nglemesake punggungnya. Min ghairi hisatin, saking tanpa asor, wala madzalatin lan tanpa ino. Itu bukan asor, bukan hina. Justru itu malah anak-anak yang berakhlak mulia. Wal maksudu utawi perkara kang den tuju, den maksud minhu saking tawadhu iku ita'u kulli dhihakin, nyerahake utawa ngawehake saben-saben perkara kang hak, haqqahu ing hake kulli dhihakin, haqqahu ing hake kulli, fala yarfa'u maqara luhur utawa ora ilang no bae, ora ilang sapa al mutawadhi wadian wa ing wong kang ino andara jatihi saking derajate mutawadhi. Jadi orang yang seperti itu, yang andap asal itu bukan derajatnya hilang, bukan. Karena itu sebagai ketawadhuan, akhlak bagus. Wala yungzilu lan ora ngedunake sapa mutawadhi utawa wong sing tawadhu, wong no bae man no bae. Syarifan ing kamulyan an maqamihi saking derajate mutawadhi utawa man. Derajat kamu tidak akan hilang, tidak akan terhina. Dan itu sifat terhormat. Wa huwa utawi mutawadhi utawi tawadhu iku min asbabi raf'ati wa dawai, saking sebabe luhure derajat, saking sebabe luhure derajat, wa dawai syarafi lan perkara kang narik kamulyan. Kala dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, man sabane wong tawadhu akang tawadhu sapa man lillahi maring Gusti Allah, rafa'a mongko ngluhurake sapa Allah hu ing derajate man. Orang yang punya sifat tawadhu
sopan, adab asor. Jangankan Allah tidak memuliakan guru-guru kalian, orang-orang yang lebih tua dari kalian yang kalian perlakukan dengan ketawaduan, arep melas. Nek guru yang engko dikai nilai sing baik. Nek wong liya ya arep ditolong ketika kita mendapatkan musibah atau kita membutuhkan sesuatu. Kayak bocah apian, tawadhu sopan. Tak kai iki be aku pengen ngai iki. Kaya kowe. Jadi bukan manusia tok sing ngagungake, tapi Gusti Allah pun akan mengangkat derajatnya. Orang itu termasuk orang yang amanah, orang yang baik. Kalau ada apa-apa pasti akan dipilih. Karena apa? Karena sifat tawadhu. Wallahu a'lam bishawab.